Le jenenge menungso kuwi aneh. Dititipi duit malah kalap, dititipi omongan malah nambah bumbu. Sing asline mung rahasia cilik, tekan cangkeme wong ora amanah dadi kabar sak kampung. Omongan kuwi dudu jajanan pasar le. Ora kabeh kudu diedom-edom ning wong liya. Akeh wong rumangsa pinter mergo ngerti aibe wong. Padahal kuwi tandha cangkeme bocor. Yen dititipi rahasia, simpen ning ati. Aja malah digawa menyang warung kopi. Duit ilang isih iso digoleki maneh. Ning kapercayan ilang, angel baline le. Wong sing ora iso njaga amanah, uripe katon rame, ning batine sepi dipercaya. Yen krungu aib tutupen, yen ngerti rahasia pendemen, kuwi tandha atimu isih duwe isin. Wong saiki gampang banget ngomong, ning angel mikir, omongane iso natoni sapa wae. Eling le, ora kabeh sing kok ngerti kudu kok critakne. Meneng kuwi kadang ibadah. Yen ora iso nulungi, aja nambah lara. Yen ora ngerti lengkap, aja sok dadi hakim. Sing paling larang dudu duit nanging amanah. Sebab amanah kuwi nyawa saka kapercayan. Mula aja bangga cangkeme rame. Bangga yen jenengmu isih dipercaya wong akeh.